Dudu rembulan dening Sumono Sandi Asmara. Dudu rembulan sing sigar kena jempari. Nalika Permadi dolanan pasopati. Dudu lintang sing ajur. Nalika Palgunadi matek aji lebur saketi. Lintang lan rembulan tetep benteong gandulan langit. Mung manungsa sing rumangsa bisa ngrapal mantra adeg-adeg kiblat 4-5 panjer. Ngobral derajat pamer pangkat rumangsa dadi lanange jagat. Dudu rembulan sing sigar kena jemparing. Nalika Permadi dolanan pasopati. Mung konang kinukop kabar jomplang. Gurit saupama dening Sumono Sandi Asmara. Saumpama anak-anakmu biyen nate kok tepungake karo panas, kira-kira bae saiki ora kidung. Srawung karo srengenge, jagongan karo geni, dolanan karo wawa. Saumpama anak-anakmu biyen nate kok tepungake karo adem, kira-kira bae saiki ora bingung. Kepriye carane kenalan karo udan, paseduluran karo samudra, memitran klawan banjir bandang. Saumpama anak-anakmu biyen nate kok tepungake karo perih, kira-kira bae saiki wis padha ngerti carane salaman karo gladi, kenalan karo keris, rembugan karo pedang. Nanging emane bocah-bocah sing durung wareg ngrasakake uyah kuwi, mung kok pameri tembung mukti ngusung swarga donya jroning angen-angen kang garing. Yen saiki anak-anakmu mung bisa ngrentengi impen-impen wengi, ora kecunggah polah ngongak jagat kasunyatan, sing butuhake atiku mregah, tanganku mrembyah. Sapa sing salah